Ngapunten ingkang kathah Kanjeng Prabu, aku lan sak bolo kanca iki kula kalah kali sing jenenge Arjuna. Kanjeng Prabu nyuwun pangapuntene ingkang kathah Kanjeng Prabu. Wah ha ha ha, dadi kowe iki bolo sak kancamu semono iki kalah karo sing jenenge Arjuna, karo sing jenenge Nakula. Iki piye, Buta Cakil? Ya, aku nduweni prajurit siji meneh sing bakal tak celuk takon maju perang lawan pasukan ning para Pandhawa, aluh-luwih lawan Pangeran Arjuna, yaiku Buta Tirta Geni. Tak celuke Buta Tirta Geni. Tirta Geni, Reneo madhep ingsun ana ing kraton. Wahahahaha, enten wigatos nopo Kanjeng Prabu nimbali kula Kanjeng Prabu? Ngene Tirta Geni, ingsun jejering ratu ana ing kraton Buta kene. Nugasno supayane sira maju perang tanding lawan Arjuna, yaiku panengahing Pandhawa sing wis wani ngambah ana ing perbatasan ning kraton Buta. Mula sing tak jaluk kanthi bektimu karo negaramu kraton Buta kene iki, sira kudu siap ingsun utus maju perang melawan sing jenenge Arjuna. Apa kuwi sanggup, Buta Tirta Geni? Kula sanggup Kanjeng Prabu, kula bakal maju kangge mbuktekake sembah bektiku ana ing kraton Buta kene iki. Bakal tak goleki sing jenenge Arjuna, bakal tak kalahke lan dadi bebungahing Sang Prabu jumenenge ratu ana ing Buta kene iki. Ya, yen ngono, bolo kancamu gawa sakcukupe menyang lawan sing jenenge Arjuna. Yen ngono, ingsun tak bali ana ing kraton Setinggil. Ketemu para buta sing cemaneng cemomong-cemomong rambute. Sopo iki? Sopo iki? Aku Buta Rambut Geni. Aku rapangkling karo kuwe, Kakang Buta Puno. Loh. Iya ta, kuwe Buta Tirta Geni. Iku sebaturmu, Rambut Geni. Yo, aku Buta Tirta Geni lan iki sedulurku, Buta Rambut Geni. Ana apa iki padha rame-rame nang kene iki? Ini, Kakang Buta Puno, aku minangkaning prajurit sing ana ing kraton Buta. Duweni rasa bektiku karo sing jenengene Sang Prabu Dalem Buta, Prabu Buta sing kuwasa ana ing kene iki. Tandha bektiku aku maju perang mergo aku krungu kabar akeh buta sing kalah karo sing jenenge Arjuna. Mula saka iku, Kakang Buta Puno, aku nyuwun tulung dudono enti sing jenenge Arjuna. Tak kremuse
merga wis mirang-mirang no bangsa yeksa buta digawe kalah kabeh lan gawe murkane Sang Prabu Sinuwendalem Prabu Buta. Weh, ya. Pancen prajurit iku kudu bekti marang prabune, marang ratune, marang rajane. Yo, ngene yo. Prabu Tirtageni, Buta Tirtageni lan dulurmu rambut geni ya kok kae tak sawang ana Buta Tirong tak paring ngerti. Aku dhewe ya tau sing jenenge ngadepi Arjuna. Pangeran Arjuna iku dudu pangeran sing sembarangan. Tirtageni, kowe kudu hati-hati, kudu nyiapno piandelmu, kudu nyiapno strategi supaya nek iso menang lawan sing jenenge Arjuna. Mula saka iku mergo aku dhewe wis kalah. Sekali sampluk dijotos iso mlebat, dijotos iso jempelang, yaiku Arjuna. Ngene, Arjuna iki wis mlebu ana ing perbatasan. Mula awake Arjuna iku ya cilik. Naming sekali jotos iso jempalian para buta, sekali saduk iso mlebatke para buta, sekali jotos iso mbileng no sirake buta. Aku dhewe nganti bileng kejotos sing jenenge Arjuna. Yo. Yo. Senajan ceritamu kaya ngono, aku jejering prajurit sing jenenge pilih tanding ora bakal duweni rasa minder lawan Arjuna. Dudohno kakang Buta Penu, endi sing jenenge Arjuna? Lah kaya apa ana nang guri? Eko lo sawangan deloken sing tenanan. Yo, tak awat-awati amarga aku bar kalah mau, aku tak rotok minggir sik, eko wonge para irene. Hop. Aja tutukno lakumu, Cak Bagus. Apa bener sing jenengmu iki Arjuna? Pangeran saka Ngastina sing wani mlebu ana ing kraton ing Buta. Wani mlebu ana ing ngas kene iki. Ngerti yo. Kowe sing jenenge Arjuna. Kok sampean panjenengan kabeh iki kok padha nyegat aku iki ana apa sejatine? Aku mau nutup nolakuku kepengin mlaku. Kepengin tumuju ana ing alas jero kono. Amarga apa? Aku duweni kekarepan lampah ana ing kene iki kepengin babat alas ana ing kene iki bakal tak degne kraton. Wah ha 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 ha. Kowe wis wani mlebu kene. Kowe ora duweni rasa geter. Aja kemaki, aja kemenyek. Mergo awakmu wis ngalahno para bangsa yeksa liyane. Buta Terong, Buta Punuk wis ngaku nek kowe iku mato. Nanging iki aku, Buta Tirtageni sing iso ngremus awakmu sak kepinginku. Nek kowe kebelem tak kandhani alu wong Bali sak durunge tak suduk pedangku. Aku iki ora gampang nyerah, ora gampang putus asa. Yo ora gampang gemeter, geter lan geter lawan buta-buta kaya kowe-kowe iki. Wah, ha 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 ha. Alu Bali ya bagus. Dewi minane ku kalah aku imbo-imbo. Iki ono kancaku rambut Tirtageni. Kowe bakal. Wah, ciloko kowe. Iya. Kowe aluk Bali. Timbang kowe ciloko awakmu. Keploro uripmu. Aluk nang Bali ono ing negaramu. Ojo gawe marai kakangku rambut Tirtageni. Buta Tirtageni. Salah suwijining pasukan buta yeksa. Sang duweni kasakten sang unggul lan hebat pilih tanding.
Senajana kaya mengkono, aku, Pangeran Arjuna, ora bakal kikrik gemeter, ora bakal duweni rasa wedi ngadepi para-para buta yeksa kaya kowe iki. Mergo apa? Aku duwe keyakinan nek aku iso ngalahno para buta kaya kowe iki. Wah, saja ingin no saktianku. Ya aku dibuto pilihaning Prabu. Sang Prabu wae wis mempercayakake supaya nek aku perang pilih tanding lawan kowe berarti Sang Prabu wis ngitung-ngitung kesepenku. Mula saka iku yen kowe ra gelem bali, yo kowe bakal adep-adepan karo aku sadurunge sawangen aku iki. Loh, untukku dawu. Siungku dawu yen ngremus awakmu bakal kaya apa cilaka uripmu. Yo, aku ora bakal geter, gemeter, lan geter lawan kowe sak pisane meleh. Tak pisane, aku gak nduwe rasa sing jenenge geter. Nek pancen kekarepanmu ngalang-alangi lakuku ana ing kene iki, yo aku bakal nampa apa sing kok dadi penjalukmu. Senajan no, kowe arep perang lawan aku, kepengin nyingkirno aku, bakal tak adepi sepiro didaya. Wah, hahaha. Kowe bakal getun gurimu. Mergo sing mbok adepi iki prajurit pilihaning Sang Prabu. Yo, nek ora gelem tak kandhani, aku ra iso. Nek sepuro, aku murka lan polo boroko para buta yeksa ya padha murka kepingin ngabisi ngerampungi mecatke nyawamu saka ragamu. Wahahahahaha. Yen pancen mengkono ya buktekno kesetianmu aku tak pengen jajal sepiro digdayamu sepiro dhuwurmu ilmumu. Ya nek ngono bakal maju.